الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وفي علومه كتابين آمين. الحديث الرابع عشر utawi hadis kang kaping 14 iku an Anas bin Malik radhiyallahu anhu iku den riwayataken saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kala ngucap sapa Anas bin Malik, iltaqo ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'a Jibril alaihi salam, yang dalam sertane Jibril alaihi salam, kanjeng Nabi bertemu dengan malaikat Jibril. Pakola mongko ngendika sinten Rasul, hal ala ummati isabun, ana to iku tetep ing ngatasé umat ingsun hisabun utawi hisab. Dados Kanjeng Nabi tampil kalih malaikat Jibril, apa to umatku wisuk ning akhirat dihisab? Pakola mongko ngucap sapa Jibril, na'am iyo. Alaihim iku tetap ingatasi umati hisabun utawi hisab. Ghaira Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, liyane Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, laisa kang ora ono alaihi iku tetap ingatasi Abu Bakar opo hisabun hisab. Jawabane malaikat Jibril, nggih Kanjeng Nabi, umate jenengan ngenjang dihisab nalikane ten akhirat, kejaba Abu Bakar. Abu Bakar boten dihisab. Yukalu diucapake lagu maring Abu Bakar. Apa pengucap, ya Abu Bakar udhul al-jannah, ya Abu Bakar, hei Abu Bakar, udhul manjingo siro aljannata ing swarga. Dados so Abu Bakar niku ten akhirat boten lewat jalur pemeriksaan, ora dihisab, langsung wae malaikat ngaturi udhul aljannah, monggo Abu Bakar mlebet swarga langsung mawon, boten usah lewat hisab. Kala ngucap sapa Abu Bakar, nek sampean misal monggo Rizki melebus warga, oh siap, satset ya. Tapi Abu Bakar nalikannya diaturi monggo melebus warga, jawabannya Abu Bakar ngerti kola, ngucap sopa Abu Bakar, la, ora la adekulu aljannah, ora melebus sopa ingsun aljannah ta ings warga hatta yadekula sehingga melebu ma'i ing dalem sermane ingsun sapa man wong ahabda kang demen sapa man li ing ingsun tiga dunya ing dalem donya, ora aku ora mlebu swarga kejaba wong sing ning donya seneng aku melu mlebu swarga. Wah, berarti Abu Bakar mboten apa nggih, mboten egois. Monggo mlebu swarga, ora aku mau mlebu swarga kecuali bareng karo kanca-kancaku wong sing seneng-seneng karo aku. Wah, iku ngendikane Abu Bakar. Wa ala hadza. Mane kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kados cerita kemarin di Kanjeng Nabi niku mboten rela. Nek ana umate niku mlebu neraka. Sampai dicek, umatku sebus warga Nabi rumah kayak iwis. Ya karena memang disembunyikan oleh Gusti Allah ini. Ya, terus umatnya Kanjeng Nabi sing berdugel-berdugel, sing nakal-nakal ini
ning rokuri sampai tidak kuat, kemudian baru tersadar, oh iya saya kan punya nabi yang punya hak mensyafaati. Akhirnya minta syafaat kali Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi, wah moro ning roko di pinggir roko boleh isi-isi mati. Sampai ning roko boten enten malih mati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadza lan iku ing atase ikilah hadis hikayatun utawi cerita diisnadin kelawan sanad mutasilin kang sambung. Mutasilin kang sambung apa sanad ila Anas bin Malik radhiyallahu anhu marim sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ya, berkaitan dengan cerita yang menjelaskan tentang keutamaan Abu Bakar, ada cerita lain yang juga sanadnya sambung sampai sahabat Anas bin Malik. Kala ngucap sopo Anas, Anas bin Malik, kunna ono sopo kita, ngucap yang pengucap, kunna julusan indah Nabi alaihi salatu wassalam. Kunna ono sopo kita julusan iku ngadep, iku lunggu. Julusan iku lunggu indah Nabi alaihi salatu wassalam, yang dalam sandingi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Cerita, wah saya, kami dulu, kami dengan para sahabat dan duduk bersama dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza aqbala dumadaan aqbala madhep. Alahi ing atase nabi sapa rajulun wong lanang. Aqbala madhep alahi ing atase nabi sapa rajulun wong lanang ning ashabi saking pira-pira sahabate nabi. Wasakohu utawi betis lorone rojul. Betis ini apa? Betis ini apa? Bahasa Jawa ini apa betis? Wentis ini apa? Arti ya betis ya, wentis. Tasakobani iku gobretan apa sako daman igetek. Ono tiba-tiba datang seorang sahabat dengan keadaan dua betis kakinya berlumuran darah. Fakola mengkong diko sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma hada, ma iku opo hada utami iki. Loh, sikil lu kenapa? Kolang ngucap sapa rajul ya Rasulullahi Rasulullah. Ini sak temene ingsun marortu iku lewatan sapa ingsun. Bikal mati bikal batin ketemu kelawan asu. Aku mau lewat ketemu karo asu. Bikal bati pulangil munafiki. Atau bikal bati pulane kelawan ketemu asu ne wong mu'al munafik ikan munafik. Aku mau melaku ketemu karo asu ne wong munafik. Fanasat mongko nyopot opo kalbani ing ingsun. Aku melaku ning dalan ketemu asu ne wong munafik. Betisku kiwa tengen dicopot sampai metu getai. Yani ngersake sapa rawi adot tegese nyopot apa kalbani ing ingsun. Pakola mongko ngendika sinten Nabi alaihi salatu wasalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Ijlis lunggu sira. Pajelasa mongko lunggu sapa rajul baina yadai Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalem ngarepe Kanjeng Nabi. Akhire nunggu di hadapane Kanjeng Nabi. Falamma kana mongko ing dalem nalikane tinemu. Apa mongso apa mongso? Bagas
saate ing dalem sakwise sak wektu. Maksudnya ngeten, kalama karena pada saate tidak berselang lama. Okay. Setelah kejadian itu tidak berselang lama, okay. Terus ada kejadian lagi. It akbala dumadaan akbala madep. Sapa rajulun wong lanang akhara kang liya. Min ashabi saking sahabate Kanjeng Nabi. Wa syaqahu utawi wentis loro ne rajul akhor tasakhobani iku gobretan karone daman ing getah. Teko sahabat meneh dengan kondisi yang sama seperti sahabat yang sebelumnya. Betisnya kanan kiri berlumuran darah. Fakola mongko ngucap sopo rojul akhor, sahabat yang kedua itu mau. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ini sak temene ingsun. Marortu iku lewatan sopo ingsun. Bikal berarti pulane kelawan ketemu asune wong munafik. Bikal berarti pulane kelawan ketemu asune wong al munafik ikan munafik. Fakalshat mongko nyokot opo kalbani ing ingsun. Wah kejadiannya podo. Pelakune podo. Aku mau ketemu karo asune wong munafik dicopot betisku kanan kiri. Kanjeng Nabi langsung terhentak. Fana ada mau gubrega sinten Nabi alaihi salatu wassalam bangkit cara istilahnya. Makanya ono organisasi jenenge Nahdlatul Ulama. Nahdlatul itu maknanya kebangkitan. Fana itu artinya gubrega bangkit. Pakola monggo ngendika sinten Nabi li ashabi maring pira-pira sahabate Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh kali sahabat-sahabate. Halumu gawonen rene sira kabeh bina kelawan kita ila hadil kalbati maring ikilah asu. Kata matula sehingga mati ini sopo insun hae kalba wis saya ini gini asu segala malu sing nyopoti wong gowori kita pake nanti karena nek asu al akur al talbu al akur asu segala itu oleh dipate ini jadi orang asu segala dipate ini oleh. Tapi nek asune jina yo ora usah dipateni ya. Pakon moko padha ngadeg sapa sahabat, sapa ashab. Kulluhum yus kabiyane ashab wa hamala lan gowo. Sapa kullu wahidin saben-saben wong suwiji saifahu ing pedange wahid. Saifahu ing pedangi kulu wakil. Sahabat semuanya berdiri membawa pedangnya masing-masing. Falama atau moko ing dalem nalikane nekaake utawa atau teko sopo ashab ya nekaake ya hae kalba wa arodulam ngarepake sopo ashab ayat ribu ing yento mukul sopo ashab hae kalba bisuyufi kelawan piro-piro pedang wakufat mongko mandek opo kalba baina yadai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nalikane sahabat wis siap-siap arep nebas asu arep tebas
dadak asune kuwi pandhep ning ngarepanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqolat lan ngucap apa kalbah. Bilisanin kelawan lisan, fasikin kang fasih, tolkin kang apa ya, kang lancar. Asune ngomong omongane fasih lancar. Omongin ini latakul nih, latakul ampun mateni jenengan nih ing ingsun. Fa ini mongko sak temene ingsun, iki sing ngomong asu. Fa ini mongko sak temene ingsun mukminatun. Iku mukmin, iku iman. Sopo iku mukminatun iman billahi kelawan Allah wa rasulihi lan rasule Allah, lan rasulullah. Kulo aku dipateni, kulo niku iman kali Gusti Allah, iman kali Rasulullah. Jawabane napa? Asu. Pakola monggo ngendika sinten Nabi? Malakina hasti hadeni rajulaini. Ma utawi apa? Laki iku tetep keduwe sira, sira asu. Nah hasti nyopet sapa sira? Hadeni rajulaini iki lawang nang wong lanang loro. He asu. Apa alasanmu kok nyokot mulanan lurui? Pakolat mongko ngucap sopo kalba, ngucap apa kalba? Ya Rasulullah, hi Rasulullah, ini sakemene ingsun kalbatun iku asu. Makmuratun kang diperintah apa kalba? Bi'an anhasya kelawan yang to nyokot sopo ingsun man ing wong sabakan misoi sopo man ababakrin ing Abu Bakar wa umarolan Umar radhiyallahu ta'ala anhumah. Ya Rasulullah, aku sak temeni, aku kuwi asu sing diperintah kon nyokot sopo wae wong sing misoi Abu Bakar, wong sing misoi Umar. Lho emang ono wong misoi Abu Bakar, Umar? Ono wong Syiah Rafido, wong Syiah Rafido, Syiah sing ekstrim iku senengane misoi Abu Bakar, Umar, Sayyidah Aisyah, itu dipisoi, dielek-elek, dianggap min ahli tarik. Sampai ono sandal ini sing tengen tulisannya Abu Bakar sing diwa Umar beda-beda. Sampai punya keyakinan sapa wong sing nisoi Abu Bakar Umar oleh ganjaran cara wong si Arab itu. Lah iki ono asu sing tugasnya khusus nyokoti wong-wong sing nisoi Abu Bakar karo Umar. Berarti kesimpulannya dua sahabat yang betisnya digigit tadi adalah orang yang menjelek-jelekan Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Kalau ngendika sinten an-nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hadani he ikilah sahabat loro ama tasma'ani ana to ora krungu sapa siro lulu main perkoro taku lukan ngucap opo al-kalbatu asu. Eh wong loro sahabat loro imau eh kromo pora si jomongnya asu si mau kenapa kok nyokot awakmu. Kolang ngucap sopo hadan hadan ini sahabat si dicokot loro mau ya Rasulullah, hi Rasulullah, ina sak temene kita kuna iku ana sapa kita ta ibeni iku wong loro kang tobat ilallahi maring Allah taala wa rasulihi lan utusane Allah
walhamdulillah, walhamdu tadi sekabiani puji lillahi itu tetap kagungane Gusti Allah. Akhirnya sahabat lurus yang dicokot asu mau tobat, wis ora arep ngelek-ngelek Abu Bakar kali Umar kali. Al-hadisul khamis asar utami hadis kang kaping 15 iku an Sufyan, iku saking Sufyan. Aman saking wong sami akan krungu sapa man nek Anas bin Malik saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Ini juga hadis sanadnya sambung sampai sahabat Anas bin Malik. Yaqulu ngucap sapa Anas bin Malik. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing pengendikan inna a'malul ahya'i al-hadisah. Inna a'malul ahya'i ing inna a'malul ahya'i sak temene pira-pira amale pira-pira wong kang urip. Sak temene pira-pira amale wong kang urip ngono wae ben penak manane ora kedawan. Inna a'malul ahya'i sak temene pira-pira amale wong urip. Awak dhewe kan urip ya. Lah so amale awak dhewe yo ngene iki. Turadu iku dipentokake apa amal? Dipentokake diperlihatkan. Dipertontonkan. Ala asyairihi ing atase keluargane akhyar. Wa ala abai lan ing atase bapake akhya. Bapake maksude wong tuwane ya. Wa ala abai lan ing atase bapak-bapake maksude wong tuwane akhya. Minal amwati saking pira-pira wong kang mati. Maksude ngeten. Amale wong sing isih urip iku diperlihatkan karo keluargane karo wong tuwane sing wis meninggal. Dadi sapa sing wong tuwane wis meninggal, keluargane wis meninggal, iku ngerti ngamali awak dhewe nalikane suwe. Di misal ana bocah ditinggal mati bapak ibuke, ning kuburan bapak ibuke iku disodori kelakuane anake pas isi urib. Jadi anak isi urib ini donyo kelakuan ini disodorkan ngomong-ngomong. Faikana mau lamun ono opo akmal utawa amal ya. Faikana mau lamun ono opo amal khairon itu bagus. Hamidu podo muji sopo asyair wa abaihi. Asyairihim wa abaihi. Padha muji Allah ya ing Allah taala. Wastabsyaru lan padha bunga sapa asyair wa aba. Nek anake kelakuane ning donya apik, wong tuane ning kuburan syukur, seneng bunga. Muji mari Gusti Allah. Wa iyaro lan yento weruh sapa asyair wa aba. Wero dalika ingliyane mengkono-mengkono khair. Saiki nek kelakuane anake kuwi ning donya bejat, maksiat wae. Wong tuane ning kuburan paturi ngeten. Kalu padha ngucap sapa asyair wa aba. Allahumma du Allah la tunik ampun mateni jenengan. Hub ing ahya. Hatta tahdiya sehingga aweh hidayah panjenengan. Hub ing ahya hidayatan ing hidayah. Terus wong tuwane keluargane sing ning kuburan sing wis mati niku ndonga nyuwun kali Gusti Allah ya Allah
Ampun jenengan pateni niku anak-anak kula sing tesih teng griya, sing tesih urip teng donya. Ampun jenengan pateni riyen ngantos jenengan paring hidayah. Pakola mongko ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yu'da tilarani. Sapa almayyitu mayit. Fi qabrihi ing dalem kuburane mayit. Kama yu'da kaya oleh dilarani sapa mayit fi hayatihi ing dalem uripe mayit. Jadi mayit senajan wis mati ning kuburan iku isih iso loro kaya nalikane urip. Suatu penasaran, lho, wong wis mati kok iso ngrasa lara ing pripun Kanjeng Nabi. Kila diucapake. Ma iku apa idaul mayiti utawi nglarani mayit. Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal mayita sak temene mayit. Layu denibu iku ora nglakoni dosa saka mayit. Nglakoni dosa dan ban ing dosa. Wala yatanazau lan ora nentang saka mayit. Orang nopo nggih tukaran gampangane bertentangan dengan orang wala yuqasimu lan ora musuhi sapa mayit ora nentang sapa mayit wala yuqasimu lan ora musuhi sapa mayit ahadat ing wong suwiji wala yudi lan ora nglarani sapa mayit jaro ing tanggane mayit ing kuburan itu ya ora nglarani tanggane mayit ing sebelah ya ora. Apa meneh tanggal isi isi urek di malah orang. Ila anaka kejoba saat temani siro, siro sahabat si isi urek. Ila anaka kejoba saat temani siro inna zakta lamun nentang sopo siro, lamun tukaran sopo siro ahadat ini mau suwiji. Labuda mongko ora kena ora. Labuda mongko ora kena ora ayas muta apa yento misui sopo ahad kaing siro bawa lidaika lan wong tuwa luru siro lo awakmu nek tukaran karumbong musuhmu kuwi lo ngelek-ngelek awakmu sak wong tuwa luru. Jadi wong tuwa loro ning kuburan wis mati isih dielek gara-gara sapa anake. Walah, kadhe ngono, bukan ngoten. Piye iki bocah wong tuwane ora iso didik ta piye? Wong tuwane bisa ora tau nyekolahke ta piye? Ora duwe akhlak misal. Oh, wong tuwane loro wis mati ning kuburan. Lah ngono kuwi terus wong tuwane iku dipertontonkan dengan perbuatan buruk anake sing isih urip. Cara awakmu wong tuwane ning kuburan nangis ta ora? Nangis. Loro, rasa loro. Fayu dayani mongko dilarani saka walidaika. Indal isa ati endal nalikane dioloni. Utawa idal isaati yang dalam ngalikannya dielek-elek. Jadi wong sing wis mati nek dielek-elek tetep ngerasa nopo sakit. Wakadhalika lan iku kaya mengkono-mengkono fayu dayani idal isaa yang rohani bunga sopo walidaika indal kesani indal nalikane dibagusi pihak lima indal hake walidaika sewali ini ono anake
ya ngelakoni perkara apik. Wong tuwa lurus sing wis mati kuwi disodori dipertontonkan kebaikan anake sing isih urip. Makane gimana? Nah, ojo terus wah wis mati wae kok ora ngefek-ngefek. Makanya salah setunggalipun cara berbuat baik kepada orang tua yang sudah meninggal niku nggih, dengan cara ndongaaken, dengan cara sedekah atas nama mayit, kirim Fatihah, ngapiki kanca-kancane wong tuane, ngapiki keluargane wong tuane ya. Jadi kanca-kancane diapiki, iku seneng. Wong tuwa sing ning kuburan iku seneng. Kama ja'a fi hikayati Sabit al-Bana. Oh, saya sampirowi. Sangko kurang ya. Tuh ya, ini kan ngantuk. Wis iso ana ya, kama ja'a fi hikayati wallahu alam. Bismillah.